kundur bebarengan ngati-ati ojo ndoko cekan metu pikir pikir sise kiwa ngati-ati yen ono bebaya ayo kundur bebarengan ngati-ati ojo ndoko cekan bocah pinter besok dadi dokter tumpakane mobilan skuter ayo kundur bebarengan ngati-ati ojo ndoko cekan metu pikir sise kiwa ngati-ati yen ono bebaya. Tansah eling kang kawasa sabar uga trima beteni marang wong tuwa ben oleh ing suwarga aku bedhe ditinggalno laku becik ditindakno ben ora dadi durhaka uyuh rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana maju di desa uga rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa uga negara ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para pina becik-becike ala iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para pina becik-becike ala cilikanku rambutku ditukur kuncup kantokku saka karung kantung lambiku
gedung jaman dhisik durung usum sampun pabrik irung dibangun andukku mung cukup anduk sarung dolananku motor cilik saka lembung tanggal 15 Padang Diklang bulane puter aku ikutan sok yen gede dadi dokter tanggal 15 Padang Diklang bulane puter bareng wis gede aku disuntik karo dokter cilikanku rambutku dicukur kutuk kantokku saka karo gantung kamiku warisane bapakku sarapanku sambel korek sekondakku posokan watu ning kali nyemplung ing gedung jaman dhisik durung usum sampun pabrik irung dibangun andukku mung cukup anduk sarung dolananku motor cilik saka Ayo putar akalin jungkir negara ini wis akhir zaman wis akhir donyane susah aku pikir aku pikir makmum kentir zaman wis akhir lagi tepot kafir atine kafir uripe blonjo zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing uri sing uri sing arep
rikala urip bebarengan bunga susah kaperan dadi alangan senadyan setino mung mangan sepisan ati seneng angkone urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak banjur lali marang aku sing rumat anak kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kaperan dadi alangan senadyan setino mung mangan sepisan ati seneng angkone urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan penak turu penak kerja penak banjur lali marang aku sing rumat anak Jaman rekoso urip pancen akeh kudune ra usah kabeh mau ora perlu digetuni janjiku piye aku sagup ngenteni kowe lan aku uga tati duduni ra kena prawati tak enteni radati biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo kabeh mau ora perlu digetuni janjiku piye aku sagup ngenteni kowe lan aku muga tadi duduni ra kena prawati tak enteni radati yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane liramu digawe lara ora urung saiki ning dadi rondo iling-iling sira manungsa jaler estri enom lan tuwa saben dina padha iling kapan-kapan apa timbalan
Umaira ana lawange urute dewi ra ana kancane ditutupi ada diurupi isi ramah tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong nembang yen ajine arah-arah iku pertanda yen ati kurang ku coba melipar angin nangisku lempar maka ku dapat ku coba melamar gadisku lamar kandaku dapat zaman wong tuwa rapi perawat rawate wae amarga wedi karo manuke buka rowo buntute sing akeh ulune yen digoyang ser aku enake iki wong tuwa rapi perawat rawate yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke sluku badoke lailo sirama menyang sulu leh olehe payung janti lupa wong mati ora obah yen upah mateni bocah yen urip golekno duit sluku patoke lailo sirama menyang sulu leh-lehe payung buta sentit lupa wong mati ora obah yen upah meten dibocah yen urip golekno duit Allahumma sholli
sulule oleh payung utang gentit lulu lupa wong mati ora upayan upah meteni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lugus lugus patok ilahi lu sirama menyang sulule oleh payung utang gentit lulu lupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lugus patok ilahi lu sirama menyang sulule oleh payung utang gentit lulu lupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lugus patok ilahi lu sirama menyang sulule oleh payung utang gentit lulu lupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lugus patok ilahi lu sirama menyang sulule oleh payung utang gentit lulu lupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam janji lu ngomong sadelo cari sewulan ra ono pamitmu nalika semono ing stasiun balapan Solo cari lu ngomong sadelo cari sewulan ra ono lali opo pancen lali yen eling po enggal pati dada sayang selamat malam janji lu ngomong sadelo cari sewulan ra ono pamitmu nalika semono ning stasiun balapan Solo Arung burat wangi lir Banjaran Sari harung burat wangi lir Banjaran Sari lintang kebange
ing Ponorogo siapa ing kutha Lawanaja rapi sima asta pusatane bejo jai samadiman rapasi perang lupu sino barong alas kuman iyo wahi perang itan soyo nabi iyo wahi dekarane tahiman It's okay. Waruan doyong mas doyong ning pinggir kali ayo moblong ning saiki ana ngendi 5-7-7-5 sugeng dalu para pamirsa waruan doyong ning pinggir kali ayo moblong ning saiki ana ngendi nandur jamur nandur pari bangun sedulur lumantar sedih war-war doyong ning pinggir kali ayo moblong ning saiki ana ngendi timun sigarane ayo bangun desane war-war doyong ning pinggir kali ayo moblong ning saiki ana ngendi rambang sajahe 5 ugi sedaya panggih raharja war-war doyong ning pinggir kali ayo moblong ning saiki ana ngendi gulali coklat warnane sugeng mirsani warok WJB war-war doyong ning pinggir kali ayo moblong ning saiki ana ngendi wajik letih kulane Jawa luwe becik wong sing prasojo war-war doyong ning pinggir kali ayo moblong ning saiki ana ngendi
ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman jantut tumanda ngalingko istati awu kopong gedhe jroning praja semangkah gagah tumindake Sang Wahyu Cipta beler kadya Prabancana Buddhalta sore kebune kiro kae ono
ate weteng ira luwe ana kaping lima wong kang soleh sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyepatani tak lilo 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 ledo bagus rupane yen nangis dak ilang bagus